Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa innal malaikata latadhu ajnihataha ridha'an li talibil ilmi. Dan sungguh malaikat meletakkan sayapnya karena ridho terhadap penuntut ilmu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ardi hatta khitanu fil ma. Dan bahwasanya orang yang berilmu itu akan didoakan oleh penduduk langit dan penduduk bumi sampai ikan yang ada di air. Jadi ketika kita belajar niku kita harus bermajelis taklim itu harus meluruskan niat niatnya jenengan bermajelis taklim niku nopo paling tidak kita mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala tholabul ilmi, nuntut ilmu meskipun sing ngajar ning ngarep iku junior mergo sing hadir iki termasuk senior-senior termasuk asatidzah Jadi iki ngadakno majelis taklim niku bukan berarti sing ning ngarep mesti senior mboten nggih. Kula dikengken ning ngarepe kula niku junior, dikon ning ngarep ku mben belajar nggih, mben belajar. Maka senior-seniore pun kathah sing teng mriki asline nggih. Dadi sing pun makan asam garame dakwah niku pun kathah nggih. Nek kula niku tesih junior nggih. Tapi bermajelis taklim niku sing penting dengan adanya majelis taklim iku rahmat Allah tuh turun di dalam majelis taklim, meskipun kadang-kadang di dalam majelis taklim tersebut wong-wong iku sing hadir kadang-kadang ono sing gak paham. Mergo apa? Di antarane mungkin sing nerangno ora mbait nerangno. Kadang-kadang juga gak ngoten, kadang-kadang sing hadir iku pikirane gak ning majelis taklim. Ya kan ngoten. Pikirane kadang sik nang omah, pikirane ono pekerjaan kan ngoten nggih. Nggih. Nggih wonten sing ngoten. Dadi kita luruskan niat nggih. Kita mengadakan majelis taklim ini harus diluruskan niat, jangan sampai wah iki nek gak ngadakno ngaji piye. Ngadakno ngaji ben ketok ngadakno kajian tandingan. Lah niku nggih mboten pareng. Pokoke niate kudu ditata nggih. Niate kudu ditata, mergo ketika kita di antara sebagian kita yang keluar dari suatu kelompok organisasi misalkan iku harus ditata atine bukan dalam rangka membuat majelis taklim tandingan ataupun nggih apa umben piye yo nyaingi lah intine nggih tandingan niku utawa gara-gara lara ati nggih gak boleh nggih. Cuma ketika kita itu tahu nggih, kita tahu bahwa kita ternyata mencari kebenaran sehingga kita itu setelah keluar dari suatu organisasi yang dalam tanda kutip misalnya dianggap kurang cocok dengan hatine panjenengan sami misale
niku kita niku napa niku harus ikhlas nggih tetep ikhlas di dalam bermajelis taklim. Ditata nggih niate kula ampun ngantos jenengan niku datang ke majelis taklim mungkin nggih mungkin tertekan. Artinya apa? Misalnya ditekan Pak Harjito misalnya kudu teko misalnya ngono. Nggih. Ampun nggih, mergo majelis taklim niku bebas, siapapun bebas bertaklim. Nggih. Bebas sebagaimana pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam budal gak ono tekanan. Sangka majelis taklim mergo iku thalabul ilmi fardhotun wajib dan kewajiban itu nggih enggak harus budal tiap kajian. Terus dipaksa nek gak budal kan ngono. Wah kowe nek ora budal ora dianggap kan ngoten. Mboten nggih, mergo pada zaman Nabi sendiri sehingga jenengan budal niku ikhlas nantine. Mboten karena tekanan nggih. Pada zaman Nabi bahkan sahabat-sahabat Nabi datang kepada Nabi mereka enek sing saling bergantian. Duwe partner perkara apa untuk menimba ilmu tersebut nek budal terus gak iso ninggal pekerjaan sehingga duwe partner sing siji budal sing siji gak sing siji budal sing siji gak engko contonan ilmune kan ngoten. Enten ngoten zaman Nabi mawon meneh zaman saiki majelis taklim terus diwajibkan budal ndak bisa. Mboten saged kecuali sekolahan nggih. Sekolahan nek gak budal dihukum nggih enek dendane iku sekolahan niku aturan sekolah nek aturan majelis taklim sing sifatnya umum iku tidak ada kewajiban harus datang nggih sampe nek diundang umpama lho kula mboten ngertos umpama ana pokoke kudu budal iki ngono umpama niku duka kula mboten ngertos nggih kula niku namung anu tok menghimbau jangan sampai datangnya kita iku tidak lillahi ta'ala ngoten nggih. Jadi ketika orang itu nek tujuane thalabul ilmi golek ilmu terus mendapatkan ilmu nanti al alim wong sing duwe ilmu iki apa didoakan nggih penduduk yang ada di langit ya dimintakan ampun penduduk yang ada di langit semuanya penduduk yang ada di langit nggih padahal penduduk yang ada di langit itu setiap langit itu ada penduduknya nggih setiap sap langit ana penduduke lebih banyak penduduk langit daripada penduduk bumi nggih. Karena kemarin setiap satu sap langit itu perjalanan 500 tahun. 500 tahun perjalanan. Jenengan mlaku mbah mulai kait lahir nganti sakniki dereng nembusno. Nggih, antarane langit siji mbek sijine. Kandile langit yo 500 tahun perjalanan. Berarti saking luase langit ana penduduke. Nggih. Dan penduduke iku kabeh penduduk langit ndongakno wong sing berilmu. Nggih. Nah, mulane belajar iku tujuane golek ilmu nek wis golek ilmu sampean niku sibuk golek ilmu dadi wong berilmu iku wis didongakno secara otomatis Pak secara otomatis didongakno penduduk langit sing sak pirang-pirang ambek penduduk bumi semuanya sampai sing ning jero banyu ya ndongakno terus wa fadlul alimi 'alal abidi ka fadlil qamari 'ala sairil kawakibi. Jadi keutamaan orang yang berilmu di atas orang yang tidak berilmu itu seperti keutamaan bulan di atas bintang-bintang. Innal ulama warasatul anbiya, sesungguhnya ulama itu adalah pewaris para nabi. Jadi ulama itu pewaris para nabi. Innal anbiya alam yuwarithu dinaron wala dirhaman, sesungguhnya nabi tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham. Gak marisno harta Pak nabi ku. Yakni apa? Innama warratul ilma. Sesungguhnya para nabi itu mewariskan ilmu. Mulane ilmu apa? Ilmu qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemarin dijelaskan dengan pemahaman para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sampean nek gelem golek ilmu Al-Qur'an, golek ilmu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas pemahaman para sahabat Nabi Muhammad SAW termasuk sampean ini pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi mulane nek ana wong kok duwe ilmu ya, duwe ilmu sing ilmune gak pernah diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti dhek asline gak marisi ilmune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek pengen marisi ilmu Nabi Muhammad ya Al-Qur'an niku dipelajari meneh ning kene iku ana tafsir Ibnu Katsir beling kula malah mboten gadah. Kan wonten. Niku karek maca niku. Masyaallah. Isine kan luar biasa tafsir Ibnu Katsir. Kula malah mboten gadah niku. Nggih. Jadi para nabi innal anbiya alam yuwarithu dinaron wala dirhaman innama warratul ilma
faman akhadha bi hadin wafirin. Sapa wonge sing njukuk warisan mau yakni ilmu mau, dia telah mengambil bagian warisan yang banyak. Mulane iku sing paling akeh termasuk rino-rino kadang wayahe mergawe bering, iku disempatno budal ngaji. Iku kena apa? Padahal ilmu di mana-mana ada, Pak. Sampean buka YouTube saiki ilmu akeh. Jadi jangan nek masalah pengetahuan ilmu itu gak harus ning majelis taklim ini iki sebenarnya. Ning nggone YouTube saiki akeh. Cuma majelis taklim itu harus karena apa? Datangnya rahmat itu dari majelis taklim tersebut. Sedangkan untuk menambah wawasan jenengan keng pundi mawon ana kitab-kitab ngoten kuwi diwaos. Nggih. Ana terjemah-terjemah diwaos. Terjemah Al-Qur'an termasuk sing wis diterjemah karo apa iku Departemen Agama bareng niku sing resmi bareng niku iku wis enak. Karek maca nggih. Karek maca nggih. Lah iku wae rasa-rasan sing nulis iku sing nerjemah suwene ra kaprah iku. Nggih, musyawarah ra kaprah. Sing maca rasa-rasan mokor semangat pas tuku tok semangat oh ana terjemahan apik dituku tok. Lagi diwaca sak lemper-lemper sesuk pun mboten diwaos malih. Nggih, ngoten nggih kata-katae nggih. Iku pengalaman umum ngoten niku padahal iku ilmu iku nek goleki terjemahane iku para ulama sing nerjemah. Mulane belajar terjemah bolak-balik tak kandhani terutama wis sepuh-sepuh utawa sing maune urung apa iku maune urung kenal agama sing paling tepak iku tuku kitab-kitab terjemahan. Iku sing paling tepak untuk menambahkan wawasan. Enggak keliru belajar terjemahan iku. Nggih, mergo apa nek sampean ngejibno majelis taklim meneh wong sing wis tuwa maksudnya wis tuwa lagi ngerti agama terus bokong pinter kok majelis taklim suwe, Pak. Gak iso-iso engko sampean buka terjemahan. Ono rekaman kajian di setel ngoten iku nambahi. Nek majelis taklim iki hanya untuk mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala oleh ilmu mokor sithik nek majelis taklim iku. Nggih. Tambahane tetep kudu belajar dhewe nang omah, buka-buka buku, nggih, untuk menambah iku mau. Misalnya ning kene diterangno tentang manhaj, sampean buka buku tentang manhaj. Ini kene mokor cuplikan saithik tok nek dibahas kabeh blenger jenengan. Jadi cuplikan tok mungkin masalah manhaj hanya ini engko besok nek mboten klentu terus diajak ngaos napa? Kitab Bulughul Maram nggih. Bulughul Maram. Dadi kitab Bulughul Maram sing kula nggih mumpun nate ngaos meskipun mboten ahli. Dadi enak nek ngaji kitab mungkin runtuh. Dadi mboten bingung-bingung gawe brosur kula kan ngoten nggih. Ngaji kitab Bulughul Maram mulai dari bab membahas masalah air kan ngoten nggih. Jadi air iku piye masalah nasi kue perbedaan para ulama sehingga kita nanti tahu perbedaan di situ sehingga kita nanti saling memahami oh nek wong ngene iki jarene iki najis sing jarene iki mboten kan mungkin ngertos dari perselisihan iku jenengan mungkin roh pendapat-pendapat para ulama terus sampean sing paling mantep jenengan agemi niku jenengan damel terus sing pendapate wong liya sing nganggo liyane mboten disepelekno mergo apa padha-padha duwe dasar kan ngoten mungkin sehingga kita itu nanti beragama itu tidak berkelompok nggih. Enggak harus kudu majelis taklim iki enggak harus nggih. Sing penting ngajarno Al-Qur'an dan Sunnah iku sampean ngaji teng pundi mawon monggo ngoten nggih. Mboten fanatik teng kelompok. Mergo apa? Terus Nabi Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Dadi nek wis gak ono apa imam, gak ono pemimpin sing menyatukan kaum muslimin iku apa? Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Tinggalno kabeh-kabeh kelompok. Kelompok lho nggih mboten organisasi. Organisasi niku sanes kali kelompok, kecuali organisasi yang dijadikan kelompok ngoten nggih. Nek organisasi iku hanya sarana sebagaimana kemarin Pak nggih kula terangake nggih, Pak Mudin nggih. Organisasi ngoten niku. Tapi nek organisasi terus wis didadekno kelompok iku nanti dadi firqa nggih. Yakni apa nek gak organisasi kono gak bener nek gak organisasi ning kono salah nek gak organisasi kono gak usah ngaji ning kono pisan. Iku termasuk jadi kelompok nanti organisasi itu. Nah, organisasi itu hanya sarana saja sebenarnya nggih. Sebagaimana majelis taklim ini hanya sarana mendirikan majelis taklim nopo, majelis taklim nopo. Engko ngajine majelis taklim liyane nggih monggo kan ngoten. Majelis taklim niku kathah mengko pewaris nabi niku kathah, ulama niku kathah. Sehingga Ahlussunnah wal Jamaah jangan tak letake napa iku pimpinane sinten nggih mboten wonten. Ahlussunnah wal Jamaah kok apa pewaris nabi nggih. Innal ulama warasatul anbiya. Ulama iku pewaris nabi. Nggih, nah ulama niku kathah. Ilmune benten-benten, kadang pemahamannya dalam hal ijtihadiyah nggih. Niku benten-benten. Nek dalam hal ijtihadiyah itu biasa. Mulane orang-orang sunnah, orang-orang salafi ku antar ustadz satu dengan yang lain itu nanti pemahamannya juga berbeda. Yang penting mengikuti pemahaman para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu menjadi karena pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu
Apa itu termasuk tolak ukur kita untuk mengikutinya sebagaimana kita bahas 2 pertemuan kemarin ya. Datang mriki akan apa itu ajeng kula paringi mukadimah yakni hadis nggih karena kita masih membahas manhaj membahas mengikuti sunnah Rasulullah SAW dan menghindari menyelisihi sunnah Rasulullah SAW yang akibatnya diantaranya kebid'ahan nggih. Maka niki kula waos nggih arba'in nggih. Yakni hadis tentang bid'ah. Bismillahirrahmanirrahim an Abi Najil Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Qala nggih. Diriwayatake saking Abu Najih Irbad bin Sariyah. Qala ngendika sinten Irbad bin Sariyah, wa'adona nuturi. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau'idatan kelawan pitutur. Wajilat kang wedi minha saking sebab pitutur mau apa alqulubu pira-pira ati yakni atine para sahabat padha begidik padha wedi ketika dituturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzarifat lan mili luwe minha saking sebab dituturi mau pitutur mau apa al uyunu pira-pira mata matane para sahabat Nabi ku ndrodos ketika dinasihati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakulna mongko matur sapa kita ya Rasulullah wahai Rasulullah. Ka'annaha mau'idatu muwaddi'in. Kaya-kaya sak temene iki pitutur iku mau'idatu muwaddi'in. Pituture wong sing pamitan. Iki pitutur kaya pituture wong sing pamitan wahai Rasulullah. Wong nek pamitan iku ana sunahe apa kaya wong misale arep meninggal nggih wis ketok awake gak kuat iku ana sunahe wasiat ya ngoten nggih wasiat fa ausina mongko nggih wasiata panjenengan ing kita terus sahabat njaluk wasiat mergo kita iki koyoke Nabi Muhammad wis pamitan ngantek nangis para sahabat qala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usikum wasiat sapa ingsun kum ing sira kabeh bi taqwallahi kelawan taat kelawan takwa marang Allah Subhanahu wa taala nggih. Takwa maknane luas, Pak. Kaya kinane kae sabar termasuk takwa nggih. Ngempet muring-muring termasuk takwa nggih. Sabar takwa itu maknane luas. Tapi kita itu disuruh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Apapun yang terjadi pada kita nggih. Karena apa? Karena sesuatu yang terjadi pada kita itu sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala berapa? 50.000 tahun saurunge langit dan bumi diciptakan. Kaya ngene iki misale BBM naik ngene iki misale. Iku wis ditetapna Allah sebenarnya 50.000 tahun saurunge bumi lan langit diciptakan. Jadi kata Allah maqadirul khalaiqi ngoten ya. Allah menetapkan takdir setiap makhluknya. Qabla ayyahluqas samawati wal ardu. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Bi khamsina alfasanah sejarak jauh 50.000 tahun. Wis ditetapno Allah Subhanahu wa taala sampean gak usah ngrundel wis kadung. Wis kadung mundhak piye meneh, nggih. Wis kadung mundhak piye meneh. Piye di demo Ustaz? Engko aja urung-urung iku manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah iku kok bahas masalah tok demo piring. Manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulane kita iku mengikuti sunnah iku kudune ngerti nggih. Sehingga somben ben kira-kira nek budal ning akhirat ning gone padang mahsyar besok nggih hari kiamat awak dhewe pengen ngombe ning gone telagane Rasulullah gak tertolak. Nek jenengan gak ngikuti sunnah Rasulullah SAW melakukan kebid'ahan menyelisih sunnah iso tertolak ya. Iso tertolak. Jadi pernah ya diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah SAW menjaga di telaga. Rasulullah kan mendahului kita nanti di telaganya. Di telaga, wong sing minum ke telaga tidak akan haus selamanya. Lah iku apa datang apa iku laki-laki dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa firatin sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Rasulullah pengen ngekeki minum nggih. Ternyata orang tersebut dijauhkan. Diaduhno sangka ngene telagane Rasulullah. Rasulullah
Jawab, Rabbi, ashabi, ashabi. Ya Allah, dia itu sahabatku. Ning riwayat liyane umatku, dia itu umatku. Nggih, terus Allah dijawab nggih, la tadri. Engkau tidak tahu wahai Muhammad, ma adatu ba'dak, apa yang diperbarui dia setelah sepeninggalmu. Yakni apa? Ada itu sesuatu yang baru. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Setiap yang baru itu bid'ah. Jadi wong-wong sing ngadak-ngadakno bid'ah sampeyan ngombe tertolak, Pak. Dijauhno karo Allah Subhanahu. Padahal Nabi Muhammad ngerti nek iku sahabate. Jadi ana wong Islam sing sik diakui Islame, sik diakui Nabi Muhammad SAW sebagai umate, ternyata dijauhkan karo Allah Subhanahu wa taala dari telaga. Gara-garane apa? Mau ada tuh mereka membuat sesuatu yang baru. Bahasane saiki sing tenar membuat kebid'ahan, dijauhkan saka ngene telagane Nabi Muhammad SAW. Nah, riwayat liyane dijawab karo Allah bahwa mereka ini mengganti syariat yang diajarkan Nabi Muhammad SAW, sehingga Nabi Muhammad langsung menjawab suhkon liman badala ba'di, suhkon liman badala ba'di. Cilaka wong sing ganti syariatku sak barit sepeninggalku diganti. Mulane kita iku golek sing kira-kira gak gantinan, Pak. Ya golek sing asli, sing orsinil, sing gak gantinan. Lah iku wah angel. Mergo wis bercampur nggih nek ning gone riwayatane wa fihi dukhonun terus agama Islam iku ning gone apa iku kebaikan yang ada setelah para sahabat Nabi Muhammad SAW ana keburukan terus kebaikan yang ada itu terus Nabi Muhammad SAW wa fihi dukhonun ana dukhon ana kabute. Samar kabute iku mau kabute iku wong-wong sing ngajarno sunah-sunah sing gak sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong-wong sing ngajarno bid'ah iku diibaratno dukhon. Samar. Mulane bid'ah koyo sunah, sunah koyo bid'ah. Gak jelas. Nggih. Gak jelas, Pak. Dadi nek masyarakat nek gak gelem ngaji gak jelas. Koyo-koyo sunah. Nggih. Sing wis mlaku nang masyarakat koyo-koyo sunah. Padahal setelah dikaji ternyata bid'ah, jenenge dukhon, samar. Nggih. Jadi masyarakat secara umum samar dan bahkan mayoritas masyarakat tersamarkan. Karena apa? Karena mereka gak gelem tolabul ilmi. Pokoknya kait ge cilik ngono iku wis ngono kuwe. Gak gelem golek ilmu. Pokoknya ge biyen dhek lahir ngono iku wis ngono kuwe, gak roh iki bener apa ora, jenenge taklid buta, anut rubyuk. Kait ge biyen dhek lahir piye? Dene pas lahir ning gone wong Kristen, Pak. Lah Kristen terus dene gak gelem mikir. Yo isih luwung misale lahir ning gone wong ahli bid'ah, ya utawa wong nglakoni bid'ah, dhek nglakoni bid'ah tapi sik tetep Islam nggih. Bid'ah sing gak sampai kesyirikan, gak sampai kekufuran. Dhek sik tetep Islam, sik luwung sik tetep Islam. Umpama dene iku lahir ning gone wong non-Islam, dhek kalau non-Islam salah wase perkara gak gelem mikir, gak gelem golek ngoten nggih. Jadi usikum bi taqwallahi azza wa jalla nggih. Usikum nggih. Berwasiat sapa ingsun kumeng sira kabeh bi taqwallahi kelawan takwa marang Allah Subhanahu wa taala nggih. Wasam'i lan ngrungu nggih, ngrungu dawuhe, wasam'i wa ta'ah lan mendengar dan taat. Wa in ta'ammara 'alaikum abdun nggih. Walaupun nggih yang memerintah kalian iku abdun nggih, sapa abdun kawula. Meskipun sing mimpin budak, iku awake dikongkon mendengar dan taat nggih. Meskipun sing mimpin budak iku mendengar dan taat. Berarti piye? Nek mokor sing mimpin iki pemimpine iku termasuk masalah taat ning pemimpin niki. Budak, Pak. Budak niku sah napa mboten dados pemimpin? Mboten sah mimpin awake dhewe wae gak anu Dek. Dia harus gak bisa menjadi pemimpin. Ini termasuk diantaranya dalil nggih bahwasanya kita mentaati pemimpin. Meneh nek pemimpin iku hasil curang, asline kalah tapi menang misalnya ngono. Tetep harus sami'na wa ta'na. Mergo apa? Budak wae sing kira-kira gak sah, gak mungkin budak dari pemimpin kecuali melewati pemberontakan ataupun kudeta enggak mungkin. Karena dia tidak akan bisa menjadi pemimpin. Berarti dia menjadi pemimpin tidak sah secara hukum agama. Meskipun jadi pemimpin tidak sah secara hukum agama, terus Rasulullah dikongkon wasam'i wa ta'ah, mendengar dan taat. Bayangkan ya wong saiki. Nggih. Wong saiki wong sing gak patek seneng pemimpin. Nggih.
Pemimpin salah sithik didemo. Lah engko masalah didemo, kok gak oleh didemo wong cen salah kan iki aspirasi. Iki aspirasi nggih dan dilegalkan oleh negara meskipun dilegalkan. Nek ana syariat ngatur iki haram kok terus ana wong sing melegalkan gak apa-apa, apa kena dilakoni? Gak kena, mergo iku haram. Misalnya pemerintah nggak undang-undang boleh berzina asal suka sama suka, apa terus oleh? Mboten. Meskipun dilegalkan lewat undang-undang demo kan legal. Boleh nggih? Boleh nggih niku secara undang-undang nggih? Demo niku. Boleh. Boleh secara undang-undang, tapi secara syariat tidak boleh. Lah saumpama kan ngono wae mosok ora oleh statat misalnya ngono. Iki sak bantah maneh. Ya yo saiki dibandingno iku mau, bandingno misale iki masalah manhaj, masalah penting iku Ahlussunnah wal Jamaah memang kudune ngono. Misale pemerintah iku wis sing dadi sing nang dhuwure wong elek-elek. Terus arek gawe undang-undang bebas berbuat zina asal suka sama suka. Wah, wis gak apa-apa berarti iki oleh nang budal. Kan ngono. Mboten dibatasi oleh syariat, tetep mboten angsal iki. Nah, dadi iki termasuk dalile mboten angsale napa? Rasulullah pernah ngabarkan nggih. Innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tungkirunaha. Sesungguhnya nggih, ada suatu kisah nanti nggih, atharatun pemimpin yang mengambil hak rakyatnya. Pemimpin yang mengambil hak rakyatnya nggih. Pemimpin yang diktator mengambil hak rakyatnya iku atharatun. Jadi hak rakyat diambil, ngemplangi duit negara nggih. Rakyate ditindes. Dikon bayar ngene padahal mlebu sae pemimpin. Iku atharatun. Padahal atharatun nggih. Jadi innaha satakunu atharatun. Bahwasanya suatu saat nanti ada kisah nggih tentang pemimpin yang mengambil hak rakyat. Wa umurun tungkiruna, dan beberapa kebijakan negara yang kalian mengingkarinya. Sampeyan jelas mengingkari ana kebijakan sing gak cocok kan ngingkari to, Pak. Qalu fama ta'muruna ya Rasulullah. Sahabat takok, wahai Rasulullah, terus apa yang kamu perintahkan kepada kita? Terus ya Rasulullah qala tu'addunal haqqo alladzi 'alaikum wa tas'alunallaha alladzi lakum. Nggih. Tu'addunal haqqo alladzi 'alaikum, jalankanlah kewajibanmu sebagai rakyat. Wa tas'alunallaha alladzi lakum, mintalah hakmu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Seandainya BBM nanti sampean merasa terdolimi, walah ngene iki malah mundhak neh apa-apa biaya apel lunga-lunga endi mundhak neh, sampean umpama merasa terdolimi. Padahal ndak itu karena iku wis takdire Allah Subhanahu wa taala didok ngoten niku. Umpama merasa terdolimi sampean ndonga ning ya Allah jangan ganti ya Allah. Ngono njaluk ning gone Allah Subhanahu gak demo. Njaluk ning gone Allah engko akhire nek sampean anut jalan Ahlussunnah wal Jamaah rezekimu ditambahi kelar dienggo tuku bensin. Lho ngoten. Mulane wa tas'alunallaha alladzi lakum. Njaluk ning gone Allah sing haem dirampas karo pemimpin iki lho njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala gak kena demo. Iku ajarane Nabi Muhammad SAW. Terus riwayat berikutnya, terus sampai kapan Rasulullah kita itu bersabar? Jadi Rasulullah fasbiru hatta talqauni al-haud. Sabarlah kalian sampai bertemu aku di telaga. Loh, sampai nek sabar menghadapi pemimpin dolim, sabar menghadapi orang-orang yang melakukan kebid'ahan, sabar sampai tetap melakukan sunnah Rasulullah SAW sampai ketemu Nabi di telaga, yakni sampai napa berarti meninggal, maka sampean niku kok bertemu Rasulullah SAW dikei minum air telagane. Wong sing demo iku nek gak tobat sebelum meninggal bisa jadi tidak mendapatkan, karena terus Nabi fasbiru hatta talqauni al-haud. Sabarlah kalian sampai ketemu di telaga, berarti gak ono habise Pak sabar sampai mati. Dikongkon sabar. Islam iku ngono, dan hadisnya sahih. Hadis ini ada di Riyadhus Shalihin, ada di kitab ini Riyadhus Shalihin. Kula betul Riyadhus Shalihin saumpama kula lali apalane kan karek buka ngoten maksude. Nek tesih eling nggih mboten kula buka kan ngoten, mau goleki. Nah ternyata alhamdulillah tesih eling. Ya dadi ngoten nggih. Iku manhaj iku penting niku jenengan kenal ngoten iku penting sehingga sampean gak ngrundelan ana keputusan pemerintah, gak ngrundelan sampean ingin menyampaikan aspirasi kan ono DPR MPR to. Dene gak tok iku wis urusan mereka. Dene ternyata keputusannya salah, dosa
mereka, kita nggak ikut-ikut. Kita minta hae kepada Allah Subhanahu, banyak berdoa, banyak beristighfar kepada Allah. Mungkin terjadinya negara ini mungkin karena apa masyarakatnya belum beriman bertakwa secara umum. Secara umum wong isih padha ahli maksiat, isih ndukung kemaksiatan secara umum. Nek secara umum beriman bertakwa meskipun ono maksiat, rahmat pasti itu turun. Negara ora ngarah kacau. Lan nek pengen negara apik, manhaj Ahlussunnah wal Jamaah ndandani kok ngisor. Masyarakat dijak agama sing tenanan. Ngono. Ora kok dhuwur ditandani berjuangilah nek masyarakat isih mayoritasé iku, masyarakat negeri iku mayoritasé iku berbuat kemaksiatan, gak bertakwa mayoritasé gak ngarah dadi. Mengko ning dhuwur ape tegas misale ning dhuwur wonge misale soleh-soleh sing mimpin isan. Ape tegas tak contohno biasanya petinggi. Nah, petinggi iku kok wong soleh lah, manhaje bener lah, jajal nek dadi petinggi, ora ngarah iso tegas sampean. Sampean nang misale ana manganan ana manganan sing ning gone punden-punden sing gone bandanyang terus petinggine ngedok bubarno, gak oleh ngadakno. Petinggine dhewe sing didono. Nggih mboten? Nggih, mergo apa? Mergo Ahlussunnah wis didene ngisor. Nek ngisor wis bener kabeh, masyarakat mayoritas wis seneng tauhid, wis gak seneng pedanyangan, wis gak seneng danyang-danyang, otomatis berhenti dengan sendirinya. Nggih. Nutup gampang, nek mung karek saithik sing lakoni nutup iku gampang. Nek karek sing saithik sing ngakoni. Mulane manhaj Ahlussunnah kaya ngono, sampean dadi presiden lah saiki, gak ngarah apa iso tegak. Ahlussunnah wal Jamaah. Maka apa mesti ditentang perkara masyarakate mayoritas iku gak sepakat. Ora iso, mulane berjuang sing asli dari bawah. Ya kanca-kancane, tangga-tanggane paling tidak keluargane nggih ku anfusakum wa ahlikum naro, keluargane dinasehati sing apik, dijak sing apik, dijak beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki sing paling nggih, masalah taat ning pemerintah iki sing paling ditentang kebanyakan orang-orang. Padahal iku manhaj Ahlussunnah wal Jamaah iki wasam wa ta'ah wa in ta'ammara alaikum abdun, meskipun pimpinane gak sah, meskipun menggulingkan kekuasaan, isek dikongkon taat. Sampai kapan? Sampai apa mau? Sampai ketemu nggih fasbiru hatta talqauni alal khaut. Sampai nglakoni sunah-sunah itu bukan hanya taat pemerintah tok. Sunah-sunah semuanya, yakni meninggalkan bid'ah iku yo fasbiru hatta talqauni alal khaut. Sampai besok ketemu Nabi di telaga. Jadi wa in ta'ammara alaikum abdun, ya, meskipun yang memimpin kalian itu hamba, yakni apa? Yakni pemimpin yang tidak sah. Jadi mana umumnya meskipun sing mimpin sampean itu pemimpin yang tidak sah secara hukum Islam, tapi secara mayoritas wis sah, wis dadi karuan dadi. Tunggale petinggi misalnya curang, wis kadung dadi petinggi ya tetep pemimpinnya. Fa innahu may ya'ish minkum, fa innahu mongko sak temene kelakuan man utawi sapane wong yais iku lamun urip sapa man mingkum saking sira kabeh badi setelah ingsun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah sepeninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasayarah tilafan katsira, maka dia akan menemui perselisihan yang banyak. Terus solusinya piye? Terus Rasul fa'alaikum bisunnati nggih. Maka nggih wajib bagi kalian nggih menetapi sunnah ingsun Nabi. Nggih, sunnah kemarin apa? Perjalanan kehidupan Nabi Muhammad SAW di dalam mengamalkan, mendakwahkan syariat Islam. Perjalanan hidup dan perjalanan hidup para sahabat Nabi Muhammad SAW, terkhusus niki nggih wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin, terkhusus sunnah khulafaur rasyidin al mahdiyyin. Kena apa diusuna sunnah khulafaur rasyidin al mahdiyyin? Mengko sahabat itu gak maksum, Mbak. Sahabat yo ono sing salah. Jarene ana sahabat-sahabat ana sing berbuat ngene, sing salah aja ditut. Bahkan pendapat ulama, sahabat jadi sebagai Ibnu Mas'ud Biring ku ono salahe pendapatnya kadang-kadang. Iku sing salah iku gak ditut. Sing ditut napa? Apa sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiyyin maksudnya apa? Ijma' sahabat. Jadi sing sudah terjadi pada zaman khulafaur rasyidin al-mahdiyyin yang tidak ada seorang sahabat pun yang menentang, maka itu menjadi ijma'.
Ijma itu menjadi dalil apa kaidah dasar Al-Qur'an. Dasar Islam Al-Qur'an, hadis, ijma diantaranya ijma. Ijma dasare iku ijma. Ijma yakni sepakat dan bukan hanya kesepakatan ulama Rasulul Madinah. Seandainya umat Islam sekarang sepakat di dalam suatu hal maka itu juga menjadi ijma. Dalilnya apa? Dalilnya iku surat An-Nisa ayat pinten niku? Ya ayyuhalladzina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, wa ulil amri minkum, dan taat nenggone pemimpin di antara kalian, termasuk iki mau pemimpin kon taat. Dan didalile tentang ijma. Fa in tanazatum fi syai'in, nek sampean kabeh iku berselisih dalam suatu hal, farudduhu ilallah war rasul, kembalikanlah kepada Allah Al-Qur'an, war rasul kepada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean berselisih, balekno ning gone Al-Qur'an mbek sunnane gak berselisih, aman. Berarti ijma. Karena gak mungkin umat Islam itu bersepakat ning gone kesesatan itu gak mungkin. Mulane ning kono nek panceno wis terjadi sepakat berarti iku ijma. Mulane fa in tanaza iku termasuk dalil ijma Pak niku. Dalil dari Al-Qur'an tentang ijma iku surat An-Nisa niku wau. Ayat 59 juga pinten? Sinten yang hafal? Ayat 59 nggih. An-Nisa ayat 59 nggih. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Dalil ijma fa in tanazatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul. Nek sampean berselisih dalam suatu hal kembalikan kepada Allah dan Rasul. Nek gak berselisih ora usah kembalekno Al-Qur'an mbek sunnah, berarti iku wis ijma. Nah, jadi iku termasuk dalil ijma. Ya, dadi ana dalil ijma iku para ulama merumuskan dalil iku Al-Qur'an, hadis, ijma iku wis ana dalile kabeh. Napa? Napa, Pak? Kurang banter. Duka mboten ngertos. Tapi iki wis masuk sing mriki. Sing jaba gak krungu. Oh, ya engko nek kurang jelas nyetel YouTube mawon. Nggih. Oh, lah monggo mlebet mawon sing teng jaba mboten napa-napa sesek-sesekan teng mriki. Tapi tasih pireng sak kira. Nggih, nggih. Jadi fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Maka wajib bagi kalian ya di atas sunnahku dan sunnah nggih. Khulafaur rasyidin al-mahdiyyin. Mulane Pak, ketetapan ijma sing terjadi pada zaman sahabat jenenge mboten bid'ah. Kadang-kadang wong muni nggih. Salat tarawih berjamaah ning gone masjid iku bid'ah. Sing nglakoni sinten? Sayyidina Umar. Iku bid'ah sing digawe Sayyidina mboten bid'ah. Mergo ning kene wis ditetepno karo Nabi fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin. Iku juga sunnah Nabi. Yakni sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiyyin, dan pada saat itu tidak ada satupun sahabat yang menentang. Mulane gak didarani bid'ah. Mboten bid'ah. Nggih. Secara syariat mboten bid'ah. Nggih, di samping ana dalile dulu Rasulullah juga salat tarawih ya qiyamul lail niku di bulan Ramadan itu, dan juga dipraktekkan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dulu Rasulullah arep melanjutkan takut itu diwajibkan. Ketika itu diwajibkan karena masa tasyrik, Pak. Kalau itu diwajibkan nanti apa? Nanti umat Islam akan keberatan, ngono lho. Nanti akan keberatan. Jadi niku mboten diarani bid'ah secara syariat. Mulane para ulama, para ustaz ngarani bid'ah secara lugawiyah. Karena pada zaman Nabi kenapa enggak dilanjutkan? Karena takut diwajibkan. Abdu 'alaiha bin nawajid. Abdu 'alaiha bin nawajid. Nyokoto sira nggih, gigito sira nggih. Ha nggih. Ing sunah
Rasul mbek sunah sahabat mau bin nawajid kelawan pira-pira untu bam. Untu bam nek cara basane apa gigi geraham kene. Nek robaiyah kae gigi taring. Nah nek apa nawajid iku gigi bam. Maksudnya nek gigi bam nyokote lak bapo. Wa iyyakum wa muhdhatsatil umur. Lan wedya sapa sira kabeh wa muhdhatsatil umur ing nggih pira-pira perkara kang den anyari nggih. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah ning liwatane ngono ya. Karena sesungguhnya nggih setiap yang baru itu namanya bid'ah. Fa inna kulla bid'atin dolalah karena sesungguhnya bid'ah itu sesat nggih. Di antaranya tadi nggih, ketika kita melakukan kebid'ahan nggih, maka kita ditolak nggih di telaga nggih. Terus Rasulullah tadi wala tadri ma ahdatu ba'dak. Nggih, la tadri la tadri Allah menegur Rasulullah karena dijauhkan tadi nggih, dijauhkan kok telaga di orang-orang sing termasuk umat Nabi, bahkan di situ sahabat Nabi ternyata dijauhkan oleh Allah dari telaga. Nabi Muhammad mengatakan, apa ku ya Rob ashabi sahabatku ya Allah, iku sahabatku ya Allah. Terus la tadri ma ahdatsu ba'dak nggih. Ma'adatu kamu tidak tahu wahai Muhammad, itu termasuk dalil juga nggih. Kamu tidak tahu wahai Muhammad sesuatu yang baru yang diamalkan oleh sahabat-sahabat dan umatmu, termasuk Nabi Muhammad tidak tahu. Nek ana wong saiki oleh ajaran baru ketemu Nabi Muhammad SAW itu bohong. Nggih. Nabi Muhammad gak ngerti kebidahan yang terjadi setelah Nabi Muhammad wafat. Iki dalile hadis tentang telaga. Nggih. Kok ana Nabi Muhammad isek keluyuran, isek negur-negur, isek ngekei ajaran baru. Iku bohong, nggih. Iku bohong. Tapi nek mimpi ketemu Nabi Muhammad SAW iku mungkin. Mergo ana hadise. Tapi nek Nabi Muhammad nggawa ajaran baru meneh roh nekani wong apa bermajelis apa iku jare ditekani wi. Nggih to? Iku bohong karena apa Nabi Muhammad itu gak ngerti acara-acara baru di dalam agama setelah Nabi Muhammad SAW meninggal gak ngerti. Iki dalile yakni hadis tentang telaga. La tadri terus ya Allah la tadri. Gak ngerti sira Muhammad ma adatu ba'dak apa yang diperbuat yang diperbarui nggih. Setelah sepeninggal setelah Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad gak ngerti apa yang terjadi tentang umat Islam. Cuma Nabi Muhammad nek ana wong baca salam, Nabi Muhammad menjawab karena ruhnya dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjawab. Tapi gak ngerti seluk-beluk kebid'ahan yang terjadi. Lah kok apa takok hadis sahih wae lelen ngipi ketok Nabi Muhammad kan ya aneh. Kan ngono. Tapi nek mimpi bener nggih. Maka terus Nabi Muhammad man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadati. Sapa wonge sing ngipi ketok aku bakal petok aku dalam keadaan nyata. Nyata maksudnya apa ditafsir para ulama nggih, mergo annasu kulluhum ni'am. Manusa kabeh hakikate turu. Fa idza matu intabahu. Nek wis mati lagi tangi. Sombe nek wis mati maksude nek wong saiki ngipi petuk Kanjeng Nabi, sombe nek mati petuk Kanjeng Nabi. Lho mulane nek sampean-sampean iki lho ana sing ngipi petuk Kanjeng Nabi, alhamdulillah itu tanda kebaikan sebenarnya. Dan bisa dan ada. Terutama orang-orang yang pikirannya mikir Nabi Muhammad, pikirannya selalu, hatinya selalu bersolawat. Itu kebanyakan mereka ini bermimpi ketemu Nabi Muhammad SAW. Dan itu termasuk tanda husnul khotimah. Tanda loh nggih. Tanda husnul khotimah nggih. Bukan tanda, nek aku ngarani bukan tanda benere manhaj. Kadang sing ngipi ku kadang ora ngomong sing manhaje bener. Kadang-kadang iku pun bisa jadi mereka mimpinya iku bener, yakni di akhir hidup mereka bertobat dan mati dalam keadaan husnul khotimah terus nanti bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane man ra'ani fil manami fasayaroni fil yaqadati aula ka'anna mara'ani fil yaqadati la yatamatsalu syaitanu bi setan gak iso nyamar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tandane piye? Tandane wong nek gabung ngipi misalnya petukan Nabi Muhammad, aku diajari dikongkon ning gone apa iku ning gone pedanyangan kene. Wah, iku jelas bohong dia. Gak mungkin yo. Iku pikirane dhewe gak ngipi tenan sampean jelas bohong. Karena apa? Tanda-tanda ngipi sing bener, ngipi sing apik iku yakni mimpi sing napa, Pak? Sing tidak menyelisihi syariat. Sampean gampang menane ar-ru'yal hasanatu minallah wal hulmu minasyaiton. Mimpi apik iku dari Allah. Terus apa mang? Wal hulmu mimpi elek
seton dari setan. Sampean ngimpi judi misalnya. Mimpi elek to Pak niku? Iku berarti dari setan. Sampean mimpi gendaan. Iku mimpi elek niku dari setan. Dadak sampean mimpi salat ning masjid. Salate khusuk pisan. Mimpi apik napa mboten? Mimpi apik iku dari Allah alamat tanda. Sampean mimpi sampean kelambenan takwa, jubahan misalnya. Iku termasuk mimpi apik. Iku dari kabar dari Allah Subhanahu wa taala, kabar baik. Jadi nek mimpi apik kok ngene Allah. Mimpi kethuk Kanjeng Nabi mimpi apik napa mboten? Mimpi apik niku. Mulane sampean nek mimpi Kanjeng Nabi bersyukur wae iku tanda apik nggih. Dadi mimpi bisa dijadikan tanda. Mimpi petuk Kanjeng Nabi nggih. Misale dipeseni, misale dipeseni dikongkon nggih tenanan nek nglakoni salat sunah rawatib misale. Bener apa mboten niku? Bener iku kemungkinan besar nggih. Kemungkinan besar nggih 99,9% iku dari Nabi Muhammad SAW. Mengko gak menyelisihi syariat. Tapi nek ternyata apa iku ngipi kok ternyata diajari ajaran sing menyelisihi syariat, jelas iku dari setan. Pathokane mok ngono tok, Pak. Pathokane gampang. Nggih, pathokane gampang, ora angel-angel. Pathokane gampang. Jadi wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah nggih. Karena sesungguhnya nggih setiap bid'ah iku sesat nggih. Jadi termasuk kemarin niku kita akan disuruh apa iki catatan kemarin isian kita disuruh mengikuti manhaj sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kayak kemarin wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lal huda wa yattabi' ghayra sabil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira nggih. Ini termasuk putusan kemarin kita mantapkan bahwasanya barang siapa yang menyelisih Rasul mim ba'di ma tabayyana lal huda setelah jelas datang kepadanya petunjuk wa yattabi' ghayra sabil mu'minin dan mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, kami palingkan dia kemana dia berpaling, wa nuslihi jahannam, dan kami masukkan dia ke dalam neraka jahannam wa sa'at masira. Mulane hati-hati nggih. Termasuk apa meskipun nanti umat Muhammad iku tetep untuk syafaate Nabi meskipun mlebu neraka kok ana sing dintas nggih. Mengko syafaate li ahlil kabairi min ummati terus Nabi syafaatku untuk umatku yang untuk umatku yang berdosa besar. Berarti mereka yang masuk neraka itu nanti bisa jadi mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarane ku mau wong sing menyelisih Rasul bisa jadi asal gak murtad, asal gak syirik akbar, bisa jadi tetap mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW, tapi ning neraka dhisik. Nek kula mboten purun. Nek mboten purun jenengan kudu iki mau sunah Rasul, sunah Nabi, termasuk di antarane nggih sunah-sunah harian juga dan juga sunah mau taat kepada pemerintah iku mau iku dilaksanakno ben oleh syafaat Nabi gak usah mlebu neraka. Syukur-syukur syafaat khusus Nabi Muhammad syafaat khusus kanggo wong nglebokno swarga tanpa hisab. Jadi wong Islam sing wis bertauhid sing berhak masuk surga iku tanpa dihisab ketika ditolong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga tanpa itu termasuk kekhususannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi di antara pemahaman sahabat yang bagus sih kaya ngene iki nggih. Iki termasuk ana riwayat hadis nggih, riwayat Imam Bukhari Muslim nggih. Tentang ayat wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ayatnya niku nggih. Jadi ketika itu nggih, ketika ayat itu turun dipakai dalil nggih oleh sahabat Ibnu Mas'ud nggih. Jadi Ibnu Mas'ud menceritakan nggih, An Abdillah bin Mas'ud qala. Ibnu Mas'ud menceritakan, la'anallahul washimati. Allah melaknat orang yang mentato. Wal mutashimati, orang yang minta ditato. Wal mutanammisati, wong sing mencukur alis. Wah, terutama wong wedok iki. Wong wedok, ibu-ibu ana sing mencukur alis napa mboten? Be keluargane, nah nanti harus diberi nasihat nggih. Mencukur alis, alise digawe alis anyar ben kaya tanggal sepisan jarine. Oh, nggih. Ditambahi sami mawon. Nambahi idep bereng iku, idepe ben mlungker niku nggih. Menyambung rambut. Ane tambahi ketel ngoten sak alis itu. Lagi sama saja. Sama sebagaimana menyambung rambut, gawe gelungan. Nggih. Itu semuanya dilarang di dalam Islam nggih. Wal mutafallijati nggih, mengikir gigi. Cara nggih biyen apa pangur nggih.
Nah, lil husnil mughayyirati khalqallah nggih. Tujuannya untuk memperbagus merubah-rubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wis apike ngono ku ya apik. Nek kula malah ngawasi saru pas aku alis dicukur diganti ku. Ya kan ngono. Non? Napa? Untuk merapikan insya Allah mboten masuk niku insya Allah nggih. Mboten mengikir gigi nggih. Iku hanya merapikan saja. Padha mbek sampean nyureni rambutnya sing kruwel-kruwel mungkin. Kan ngaten nggih. Nanti ada perincian tersendiri niku. Nggih, iki umum mawon nggih. Wal mutafallijati lil husnil mughayyirati khalqallah nggih. Terus kemudian ketika Ibnu Mas'ud berfatwa seperti itu nggih. Fabalagha dzalika imra'atan, maka datang kepada Ibnu Mas'ud nggih seorang wanita. Mergo berarti iku wis umum zaman kepene yo. Zaman kepene wis ana, oke zaman saiki tok. Nggih, zaman Nabi wis usum nyukur alis. Zaman Nabi wis usum gawe alis palsu. Mulane aku iku sing susah saiki ku wong nek dadi nganten dipalsu kabeh. Iku haram lho, profesi dadi tukang rias iku haram lho niku. Secara umum rias sekarang lho nggih. Nggih, dia merubah ciptaan Allah. Kula gadah kanca niku tobat dadi tukang rias, dadi mergawe dadi kangelan, dadi bakul jajan, gawe jajan kangelan, Pak, kula ngertos. Moga maune dadi tukang rias, sugih maune. Terus akhirnya tobat dari tukang rias perkara kenal ngaji. Perkara haram nyambung rambut, nyambung hidup, ngerek alis dan lain sebagainya niku kan. Akhirnya tobat, Pak. Alhamdulillah hidayah iku iso kuat sampai sakmono iku, sampai hidupe dadi miskin. Gara-gara maune sugih. Kan wong tukang rias sugih-sugih, Pak. Badine akeh kuwi. Kan ngono. Badine akeh niku. Lah sing repot iku ketika apa umum wong wedok-wedok rata-rata rada keberatan mergo apa umume iku dadi nganteni dirias saja ngono. Kan ngono. Yo kan ngono rata-rata alasane nggih. Nggih ampun anut-anut sing ngoten niku wis ngertos niku haram nggih. Anu pindah rias yang syar'i. Kan saiki mana ada? Carane. Nggih, biasa mawon, gak usah repot-repot. Di samping itu mungkin mubadir nggih duit sak pirang-pirang nggih, mending duit mau dikekno anake dienggo modal untuk berkeluarga. Biasanya entek piro sih sampai sak nyewa gedunge nggih. Pesta iku memangnya boleh-boleh saja, tapi sesuai kemampuan nggih. Mung jenenge pesta, jenenge walimah, jenenge pesta. Dia seneng-seneng bersyukur, nyenengno kanca-kancane, ya sak mampune, nek gak mampu jangan dipaksa-paksa untuk gaya. Nggih. Sebagian sing kira-kira dienggo pesta iku sing apik malahan nggih. Ya pesta memang karena diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memasyhurkan akad nikah. Tapi ya sewajarnya sesuai kemampuan. Terusan nek ana luwehan duit ya mending kekno anake digawe modal berumah tangga. Oh malah matoh kan ngono. Apalagi kira-kira melanggar syariat nggih. Lah akhirnya mengko pada zaman sahabat iku wis usum ngerek alis nggih, uga saiki tok. Akhirnya napa? Akhirnya datang kepada Ibnu Mas'ud nggih seorang wanita min Bani Asad. Saking Bani Asad, yuqalu laha dikatakan bahwa wanita tersebut berkunyah Ummu Yaqub. Ummu Yaqub datang kepada Abdullah bin Mas'ud. Fajaat mongko teka sapa Ummu Yaqub. Faqalat mongko ngendika sapa Ummu Yaqub, innahu satemene kelakuan balagoni annaka la anta kaita wa kata. Sesungguhnya nggih telah datang kepadaku nggih bahwasanya dirimu wahai Ibnu Mas'ud telah melaknat begini dan begitu. Telah melaknat orang sing mencukur alis, telah melaknat orang sing mengikir gigi, ya. Telah melaknat orang yang bertato. Faqala mongko matur sapa Ibnu Mas'ud, "Wa mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kenapa aku tidak melaknat sesuatu yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kenapa aku gak melaknat sesuatu yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi ikut memang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk yang liwate la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-washimata wal mustaushimata. Rasulullah melaknat orang yang mentato dan minta ditato nggih. La'ana Rasulullah al-washimata wal mustaushimata wa akilar riba. Tok kuwi bereng nggih. Rasulullah melaknat juga pemakan riba.
Wa mukilahu, gak sing mangan tok, sing ngekeki mangan riba. Sing wong alasane aku korban riba Ustaz, gak termasuk haram. Sing haram lah sing mangan riba kan ngono. Korban riba jarine gak haram. Yakni wong sing ngekeki riba jarine gak haram. Mboten. Ning kono Rasulullah apa? Wa mukilahu, wong sing mangan riba nggih. Wa naha Rasulullah sallallahu antamanil kalbi. Rasulullah juga melarang mencegah dari harganya anjing. Wa kasbil bagiyyi, hasil dari menyanyi. Jadi hasil nyanyi itu artis-artis hasilnya cara Islam haram. Cara Islam lho kula niku ngomong cara Islam. Jadi uga kena disalahno no hadise cara Islam, wakas bil bagi. Wala ana Rasulullah al-musawwarin. Rasulullah juga melaknat para penggambar makhluk bernyawa. Nek lafate laknat iku nandakno dosa gedhe. Lah wong ngene iki isih Islam Ustaz, isih. Loh, sing alis disyukur lah saya Islam isih. Asal dia tidak mempunyai keyakinan bahwa itu halal dibolehkan syariat. Yakni di hatinya gak duwe keyakinan bahwa itu halal iki syariat gak ngaramno setelah dikei dalil. Iku dia tetep isih Islam. Mulane termasuk wong sing dosa gedhe mang termasuk isih oleh syafaate Nabi besok. Tapi syafaat ngentasno kanggone neraka dintas. Jadi gak terus wae ngono, tetep ditulungi karo Nabi Muhammad sing luput-luput iki apa iku umat Islam sing luput sing wis mlebu neraka isih ditulungi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek sampean pengin ora mlebu neraka dhisik ya iku dihindari. Ya dihindari setelah tahu ditobati kan ngoten. Ya, dadi kathah nggih dosa-dosa besar termasuk kategori sing dilaknat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Ibnu Mas'ud, kenapa aku gak melaknat sesuatu amalan yang dilaknat oleh Rasulullah SAW? Wa huwa fi kitabillah. Dan yang dilaknat Nabi itu ada di kitabullah. Ono ning Al-Qur'an. Ono ta ora ning Al-Qur'an larangan mentato? Ibnu Mas'ud lho sing muni. Ibnu Mas'ud muni larangan mentato iku ono ning Al-Qur'an. Sampeyan tau krungu ono ta mboten ning Al-Qur'an larangan mentato? Mboten ketemu sampean goleki. Mboten ketemu. Iki lah termasuk pemahamannya sahabat Nabi Muhammad SAW. Mulane ana aliran aliran Qur'aniyun. Nek gak cocok mbek Al-Qur'an ana hadis sahih lah gak dienggo. Iku ana mulane bahaya iku. Nggih. Dadi ingkar sunah. Tapi nek ana hadis sing sahih cocok ana Al-Qur'ane dienggo. Tapi nek gak ana Al-Qur'ane dhek gak gelem nganggo. Dadi asline pathokane ya Al-Qur'an tok. Asline niku wonten nggih, hati-hati dengan niku. Dadi yakni menolak hadis sahih nggih, menolak hadis sahih. Nah, menolak hadis sahih itu nanti dia akan masuk ke dalam kebid'ahan. Terus bareng ngono ya. Bareng Ibnu Mas'ud muni ana ning Al-Qur'an niku. Kenapa gak apa? Kenapa aku tidak melaknat sesuatu yang dilaknat Rasulullah padahal ning Al-Qur'an ono. Yakni ning Al-Qur'an niku ono sing melarang mencukur gigi, mengikir gigi, ono sing melarang mencukur alis. Ono sing melarang apa meneh banyak sekali nggih mentato nggih. Akhire sahabiah iku mau nggih. Faqalat mongko matur sapa apa wong wedok saka Bani Asad yakni Ummu Yakub. Laqad qara'tu ma bainal lauhaini. Sungguh aku telah membaca Al-Qur'an dari awal sampai akhir kabeh tak buka tak wolak-walik. Kok ngarep kok mburi kok ngarep. Wis tak wolak-walik. Fama wajadtu fihi ma taqul. Aku isih gak nemokno sing mbok omongno kuwi. Gak ono ning Al-Qur'an. Kok kowe kok melaknat wong mentato wong mencukur alisne Al-Qur'ane gak ono. Ibnu Mas'ud dijawab ngoten. Oh, piye jajalan. Iki sing bantahi sapa? Wong pinter Al-Qur'an, roh artine, roh manane Al-Qur'an diwaca mulai awal sampai akhir. Nah nek sampean misale dindari apa mbok goleki tenan? Kok awal sampai akhir maca sak juz wae gak bar kan ngono. Wong saiki, muga wong saiki ku gak ono apa-apane mbek wong biyen. Wong biyen njaluk bukti tenan nek ono sesuatu sing diharamno njaluk bukti tenan, digoleki tenan, dibuktekno ono tenan to. To ora mulane wis tradisine wong kene wis apik. Al-Qur'an surat ke piro, ayat piro, takoke ngono, wis apik iku tradisi ngono ku, digoleki tenan. Nek saiki goleki luwih gampang ya ning nggone HP ketik beres. Lha ki biyen dibuka tenan diwaca kabeh. Nek saiki sampean goleki ora mbok waca kabeh. Nek zaman sahabat diwaca kabeh, Pak nggih. Diwaca kabeh dari awal sampai akhir. Wahai Ibnu Mas'ud, aku iku maca Al-Qur'an.
Mulai awal sampai akhir bolak-balik tak waca nggih. Cara saiki tak waca tak jinglengi kowe gak ono larangan mentato, gak ono larangan mencukur alis, gak ono larangan mengikir gigi, kan ngono. Kok sampean nglaknati piye barane ning gone ana ning gone kitabullah. Terus akhirnya faqala nggih, mongko menjawab sapa Ibnu Mas'ud. La in kunti qara'tihi. Nek sampean bener-bener maca Al-Qur'an, nek sampean maca tenanan, laqad wajadtihi, sungguh kamu benar-benar akan menemui nggih ayat tersebut. Oh no. Ama qara'ti nggih. Tidakkah kamu membaca wa ma atakumur rasulu fahudu wa ma nahakum an wa ma atakumur rasulu fahudu wa ma nahakum anhu fantahu nggih. Kowe gak ngerti to ayat nggih. Bahwasanya apa saja yang datang kepadamu dari Rasul ambillah, dan apa saja yang dilarang Rasul kepadamu tinggalkanlah. Jadi semua yang dilarang Rasul meskipun gak ono teks secara teks ning Al-Qur'an iku masuk kategori dimasukkan bahwa itu ada di dalam Al-Qur'an oleh sahabat Ibnu Mas'ud, ulamae para sahabat. Oh, kurang penake piye? Golek gak nemono, tapi ternyata nemoke ning kene bahwa yang dibawa Rasul ambillah iku ana ning Al-Qur'an. Sing dilarang Rasul tinggalkan iku ana ning Al-Qur'an. Padahal nyukur alis dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mentato dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh saiki tato sing dilarang kan sing napa? Sing nas, sing asli iku lho, sing mboten saged ilang nggih iku sing dilarang. Saiki ana fenomena gawe hina. Nah gitu, gawe hina. Enak kan? Cawe itu saiki nek dadi nganten kadang tangane digambari. Oh iku piye iku saiki? Iku masalah juga nggih. Dan itu sebenarnya nggih, tato yang ada di tangan untuk para pengantin nggih. Dan bahkan di situ janda juga nek India itu ada ilmunya. Oga kok angger tato meskipun pakai henna. Mereka mempunyai keyakinan nggih, nek ana rondo ditato ning sebelah kene gambar iki nggare cepet leh jodoh. Ngoten, Pak, sampean tiru-tiru. Nggih, mulane anak-anak wong saiki meskipun nganggo henna nek cara kula ampun angsal sing model tato-tato. Tapi nek henna sing dienggo kuku angsal. Ana hadise. Nggih. Ini nggih pitekan ning kuku. Tapi nek mbok gambar-gambar kembang sing koyo tiru-tiru sing koyo India, nggih digambari kene-kene. Koyo India iku tasabuh ning gone wong musyrik. Mergo dhek ndek keyakinan Pak ternyata setelah ditelusuri iku. Nek dipasangi gambar ning kene, nek bocah perawan cepet angsal jodoh. Kan ngono. Engko nek wis dadi nganten digambari ning kene nggare rumah tanggane apa rukun. Ngoten ternyata iku dadi jimat, Pak. Nek cara India ning kene ditiru meskipun sing niru iku gak duwe niatan. Ngono berarti masuke tasabuh. Dadi haram gak sampai kesirikan, dibawahi haram. Tidak boleh mengko tasabuh man tasabba biqaumin fa huwa minhum. Ngoten. Perlu teliti nu saiki kathah kok kula ngertos bocah jilbab-jilbab cah sekolah kadang cahne pondok bareng padha ngono. Mulane kula mikiri perkara kula ngertos cahne pondok ngoten. Iki sesuatu sing aneh iki aku ngono. Cahne pondok tangane digambar-gambari. Terus kula cari-cari ilmune niku ternyata ketemu Pak ning India niku ana keyakinane iku mono dienggo jimat. Ya, ora sekedar gambar seni biasa. Di samping pertama tasabuh ning gone kesyirikan yakni wong India sing ikut dienggo jimat, sing kedua tasabuh ning gone wanita nakal, tasabuh ning gone keharuman yakni apa tato sing diharamno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi kuat niku. Meskipun dosane gak sebesar tato asli. Ngoten nggih? Meskipun gak sebesar tato asli. Mulane nek pitek angsal Pak ning gone kuku-kuku. Mergo zaman Nabi ku ada seorang sahabiah wanita memberikan sebuah tulisan kepada Rasulullah SAW, kelihatan kukune oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma adri terus ma adri ayatu rajulin am yadu imraatin. Aku gak ngerti iki tangane wong lanang atau tangane wong wedok, mengko dibalik satir. Mengko gak pakai pitek. Ma adri ayatu rajulin am yadu imraatin. Aku gak ngerti iki tangane wong lanang atau tangane wong wedok nggih. Qolat mereka menjawab, tangane wong wedok Rasulullah nggih. Nah seandainya iku tangane wong wedok kena apa
mbok kei piteke nganggo hina nggih. Dipiteke nganggo hina. Dadi nek wong wedok memang disunahkan dikei pitek, mergo apa zaman Nabi iku nggih sahabiah-sahabiah iku di samping dari balik tabir, mereka itu mayoritas kebanyakan bercadar. Lah ketika bercadar iku nek gak duwe tenger, engko ana wong lanang nyamar wong wedok gak ketara. Ya kan ngono. Nah, nek wong wedok padha gelem pitekan, wong lanang ora ngarah HP pitekan pe nyamar wedok. Ngono ten. Jadi memang ngono iku hikmahe iku. Hadise mboten ngoten niku hikmahe. Hikmahe kadang-kadang jarene ana wong wedok sing nyelundup ning gone ahwat-ahwat sing cadaran wong wedok wong lanang nyamar wedok. Iku nek wong wedok padha gelem pitekan langsung ketara ngoten lho nggih. Langsung ketara tangane. Berarti dari hadis tersebut termasuk menunjukkan tangan itu bukan aurat. Gak apa-apa wates iki ketok. Mergo Rasulullah roh kukune sahabiah nggih. Kukune sahabiah. Dadi hidup iku nek ngerti syariate rada longgar, ngoten nggih. Walaupun bahannya mboten napa saking cat. Nek cet gak boleh, sesuatu yang menahan air wudu haram. Karena sampean wudu gak sah. Sampean wudu gak sah. Yang harus iku harus nek dari hina, dari godhong-godhongan iku yang ada iku, godhong-godhong pacar kan wonten nggih. Iku dia meresap. Jadi air tetap tembus ngoten nggih. Tapi nek sekirane menutup nggih termasuk semir juga. Nek semir cet haram, tapi nek semir katon jenengan niku sunah juga, gak apa-apa sajane disemir abangan. Misale boleh niku. Nggih, nek ireng mboten angsal. Sing diangsalno ning gone hadis-hadis niku abang nggih. Nggih. Boleh. Dok, cuma nek memang sunah itu di hadapan masyarakat memang kelihatan aneh ngoten lho. Dadi ya nek jenengan takut aneh nggih mboten apa hukume sunah mboten wajib kan ngoten. Nggih to, saiki wong ngamalno sunah rata-rata aneh to nek masyarakat nggih. Mergo kebanyakan masyarakat iku wis gak kenal sunah. Jadi sing bid'ah koyok sunnah, sing sunnah koyok bid'ah. Yakni bid'ah intinya sesuatu yang baru sampai wis padha ngerti kabeh nek masalah bid'ah nggih. Umume wong wis padha ngerti nggih. Jadi mau nggih dilanjutno nggih yakni apa iku nek sampean terus Ibnu Mas'ud bener-bener maca Al-Qur'an mesti sampean ngerti nggih. Yakni ternyata ayate ora letterlek secara tertulis muni apa nyukur alis tapi ning kono wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang dibawa Rasul ambillah, apa yang dilarang Rasul dicegah maka tinggalkanlah. Mengko loro tok kuwi diperintah ambek dicegah. Terusan kemudian qala nggih. Qolat matur sapa wong wedok mang yo bala yo. Yo pancen ono ayat kuwi kan. Terus qala matur sapa Ibnu Mas'ud fa innahu qad naha anhu. Maka sesungguhnya Nabi telah melarang dari hal tersebut, yakni menyukur alis. Qolat matur sapa wong wedok fa inni ara ahlaka yaf'alunahu. Nah, terus akhirnya sahabiah mau isek ngene, oh nek ngono aku pengen roh bojomu nglakoni ta ora kan ngono. Kan ngono. Mergo ulama masalah Ibnu Mas'ud, masalah ulama. Dadi sing nek ulama paling tidak kan ku anfusakum wa ahlikum naro, keluargane dhisik tetepan ngono. Akhire ndoke buktekno tenan ta ora bojomu nganggo ngono. Iya lah engkola matur sayyidina fadhabi fangduri. Wis nang budal rono tiliki delok ngono. Didelok fadhabat fanadharat falam taro min hajatiha syai'an. Ternyata istrine Ibnu Mas'ud mboten nyukur alis, mboten ngikir gigi, mboten bertato. Berarti zaman semono memang wis umum nggih. Wis umum di kalangan para wanita seperti itu, ngoten nggih. Jadi penting sekali hal-hal yang seperti itu nggih. Jadi yang terakhir niki termasuk hadis saking Hudzaifah bin Yaman. Untuk penutup nggih, besok insyaallah sudah ganti nggih ngaji kitab nggih. Nggih Pak Harji to? Nggih ngaji kitab nggih, ben runtut nggih. Nggih, penak ngoten nggih Pak nggih. Nggih, di samping penake ngoten kula non nggih, mergo nek ngaji kitab jenengan mungkin saged tumbas kitabe, boleh terjemahan, boleh mboten terserah jenengan. Nggih. Tuku kitabe, kitab Bulughul Maram utawa download ning HP kan biasanya wong ngono to nek download gak iso dioret-oret kan ngoten kacehe nggih.
Nah, nanti kita bahas bersama nggih. Kula sing junior niki mungkin dibantu nggih. Kadang-kadang pertanyaan sendiri kadang-kadang membantu nggih. Kadang-kadang pertanyaan membantu. Kok masalah ning masyarakat tuh kadang-kadang sesuatu kadang-kadang sing gak terpikirkan karo sing ngulang. Kadang-kadang nggih. Sehingga kadang-kadang juga iso jawab. Ngono. Nek gak iso jawab utang kan ngoten nggih. Nek gak iso jawab utang nggih kadang-kadang pertanyaan itu sing gak terbersit kadang-kadang utawa pada zaman ngaji gak pernah pertanyaan itu ada. Kadang aneh-aneh pertanyaan niku kan ngoten. Nah, nek kira-kira mboten saged jawab nggih utang. Jawabane wallahu taala alam terus diutang ngoten. Niki kula tutup hadis an Hudzaifah bin Yaman. Bahwasanya Hudzaifah bin Yaman itu meriwayatkan bahwasanya manusia itu kebanyakan mereka takok sesuatu kebaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan aku terus Hudzaifah bin Yaman aku takok sesuatu nggih sing keburukan. Supaya aku iku iso ngindari keburukan tersebut nggih. Bahwasanya wahai Rasulullah dulu kami itu dalam keadaan jahiliyah, kemudian Allah mendatangkan kebaikan kepada kami nggih berupa Islam. Berupa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Ibnu Al-Fal badadal khairi min syarrin. Maka apakah setelah keburukan itu, setelah kebaikan itu ada keburukan? Terus Hudzaifah bin Yaman qultu Qala ngendika sinten Nabi Muhammad na'am yo. Faqultu mongko takok sapa Hudzaifah bin Yaman hal badadalika syarri min khairin nek sabare keburukan apa ana kebaikan? Qala na'am. Nabi menjawab, yo ono kebaikan wa fihi dakhonun. Sebagaimana tafsir oke mang, wa fihi dakhonun. Kebaikan tapi ono asape, ono kabute sehingga tersamarkan. Qultu matur sapa Hudzaifah bin Yaman, wa ma dakhonuhu. Nggih. Kabute niku napa wae Rasulullah sing gare samar. Qala nggih. Qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yaduna bi ghairi hadi. Ya ini kaum yang mengajarkan sunnah selain sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kaum yang memberi petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'rifu minhum, kamu akan mengetahui mereka. Jadi wong-wong sing ahlu sunnah pasti kenal. Nek ana sesuatu yang baru mesti curiga krasa, Pak. Jenengan wis ndek kaedahe iki sesuai sunnah Rasulullah atau enggak? Iku sampean mesti krasa ana sesuatu yang baru kon bid'ah iku tambah terus ora malah ilang. Sampean perang ora malah ilang tambah. Ono neh saiki acara model ngene. Somben kok ono neh acara neh ngono. Dan bahkan nek sampean pikir kebid'ahan iku sesuatu yang akhirnya memberatkan. Nggih mboten? Sampean nglakoni ning masyarakat kehidupan semakin berat nggih. Asline kehidupan semakin berat, biaya pun semakin berat asline ngono. Lah mereka iku apa iku asline di kalangan orang awam pun ketika kula ngomong-ngomong bewong kami rata-rata ceritane yo memang keberatan sambate raka prah acara kematian masa entek puluhan juta ono sing entek 20 juta iku sambate raka prah ngono kok jarene sedekah kok sambat ngono. Nah nek sampean misale ndek 20 juta kok ternyata sing 10 juta iku asline uang modal. Ya kuwatem kok 10 juta ya 10 juta iku wae nek jenenge sedekah. Sampean sedekahno ning nggone tangga-tanggane diterterno utawa piye nek memang iku sedekah utawa sampean kek ning amal jariah dienggo bantu masjid kan ora ana ngresulone. Wong kula ngertos katahe ngresula. Ya Mas Lukman yo. Kancane Mas Lukman ngresula jare entek 20 juta, Mbah. Lho ngono mandek kan. Mulane ayo ngaji sunnah kok ben rada enteng malahan kan ngono. Nggih, kebanyakan mereka itu keberatan. Asline cuma wong awam gak wani menentang karena apa? Karena ya iku mang kebiasaan. Karena mereka itu kadang-kadang wis sadar nek pancen sampean iku bener, tapi terus wong-wong terus piye nek aku gak melok-melok kan ngoten. Nah, sing kathah iku ngoten nggih. Nah, sing kathah niku ngoten nggih. Jadi wong sing ngajarno sunnah nggih sing gak sesuai sunah Nabi Muhammad SAW sing ngadakno petunjuk gak sesuai petunjuk Nabi Muhammad SAW dan kita pasti mengetahui. Faqultu hal badadzalika khair min syarrin qala na'am du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha fadafu fiha. Ya, jadi apa fadafu fiha nggih. Dadi sabare kuwi nggih ana keburukan maneh nggih sing luwih parah yakni dai-dai di depan pintu jahanam. Sapa sing melok maka dilemparkan ke dalam neraka jahanam, yakni dai-dai sing sesat, ulama-ulama sing
ulama-ulama sing buruk. Nek ahli bid'ah mang dia masih menyangka itu kebaikan masalahnya. Dia masih merasakan menyangka itu kebaikan sehingga masih ono sing luwih buruk meneh. Iki mau termasuk dai-dai menuju neraka jahanam. Dan diteruskan hadis berikut ya, karena sudah panjang ya kula ringkes mawon nggih. Hadis berikut bahwa sifat mereka itu seperti kita, yakni berbicara dengan ajaran agama, tendensi mereka tetap ajaran agama padahal yang diajarkan bukan petunjuk dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terusan Hudzaifah juga menanyakan lagi nggih, lalu bagaimana wahai Rasulullah ketika aku mengonangi hal yang seperti itu, mendapati hal yang seperti itu? Qala talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Tetaplah kamu di atas jamaah kaum muslimin dan imamnya. Nek gak ono jamaah piye? Ya iku mau dhewean lah. Mulane mawafaqul haqqa wa in kunta wahdak, jamaah iku cara Ibnu Mas'ud. Nek wis gak ono jamaah dhewean lah nggih. Mulane ning kono fakultu nek ditakono lanjute terus Rasulullah nek gak ono jamaah, gak ono imam sing memimpin jamaah kaum muslimin secara khusus, jawabane fa'tazil tilkal firqa kullaha, tinggalkanlah kabeh firqah. Sing penting kowe di dalam al-haq nggih. Walau anta addu ala asri sajaratin hatta yudrikakal maut wa anta ala dzalik. Sampean tetap memegang sunnah Rasulullah SAW sampai mati sehingga engkau ketemu Nabi Muhammad SAW di telaga, sabar sampai mati. Ngoten nggih, Allah taala alam. Nek wonten pertanyaan monggo. Wektale sampun habis. Nggih, pun pirang kula. Masalah lipstik nggih. Nggih. Nggih, nek nambahi alis masuk kategori nambahi nggih, sebagaimana gambare, sebagaimana nambahi rambut nggih. Tapi nek lipstik masih ada rukhsah di situ oleh para ulama nggih, ada, boleh. Oleh para ulama mengatakan itu tidak mengubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana wedaan niku nggih. Nggih lipstik. Tapi nek alis beda nggih. Alis ada kekhususan nggih. Karena mereka membuat alis setelah dikerik itu untuk membuat sesuatu model yang baru. Meskipun jenengan mboten mengerik, itu masuk kategori menambahi alis nggih. Nek alis mboten pareng tapi nek lipstik masih sama sebagaimana bedak nggih. Walaupun enggak dikerik tapi ditambah alis enggak boleh. Enggak boleh nggih. Enggak boleh menambah gambar alis itu enggak boleh nggih. Bikisan tapi digowo midur-midur. Ah, beda niku nanti beda niku. Nggih, Mak. Napa? Celaan boleh, nggih. Celak beda. Nggih. Sunah celak beda. Beda dengan nambahi alis. Khusus teng nambahi alis tadi nggih. Nek masalah lipstik para ulama juga mengatakan masih dibolehkan. Ada operasi bibir sumbing kan Mboten napa-napa. Niku anu napa niku sesuatu cacat itu boleh. boleh gitu. Nggih, sesuatu hal yang cacat itu boleh nggih. Mana dari lahir, ilmu laki-laki yang lengan panjang di linting itu boleh nggak? Lipat-lipat. Nglingkis baju, nggih, nglingkis baju. Terutama di dalam sholat itu tidak boleh. Secara umum memang sebenarnya ada nggih. Secara umum termasuk kiflus syaiton yang ngarane nggih. Iku termasuk tempat duduk setan nggih. Enten hadis ini termasuk hadis nggih. Lho nek mboten ngertos nggih mboten napa-napa mboten ngertos kok. Dadi ning di dalam sholat, yang betul sholat. sami mawon kiflus syaiton namine nggih. Tempat duduk setan. Ustaz, saya pun juga banyak bertanya. Nggih. Harusnya kita itu memang adaptasi ketika kita hijrah. Nggih. Dulu ketika kita ngaji kan selalu ortodok itu aja lah. Nggih. Sehingga kita itu kadang-kadang kalau banyak pertanyaan ya nggak bagus. Nggih. Tapi paling tidak biar kita bisa apa ya introspeksi diri kaitannya dengan sunnah. Ini anu dulu kita ngaji itu memang selalu proaktif. Saya tanyakan ketika Ustadz membaca Shallallahu Alaihi Wasallam, terus kita sebagai mustami tidak menjawab, apakah ada sanksi besok di kemudian hari mendapat hidung yang gerumbung? Iku sallallahu alaihi wasallam niku to. Sebenarnya ketika nama Nabi Muhammad disebut, itu kita disuruh membaca sholawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ketika yang menyebut Nabi Muhammad sudah bersolawat, maka hukumnya yang menjawab sudah tidak wajib.
Tapi menjawab dapat pahala. Berarti tidak ada sanksi hidung berhubung ya, karena dulu kita pernah ngaji ya. Nggih. Karena yang dimaksud itu ketika orang menyebut nama Nabi Muhammad SAW kok ternyata nggak ada sama sekali orang yang bersolawat. Nah, itu nggih sing kula pahami ngoten nggih. Mungkin saged dicari malih pemahamane nggih. Karena apa? Karena kebanyakan orang itu dianggap wajib meskipun sudah ada yang bersolawat nggih. Meskipun sudah ada yang bersolawat nggih. Sehingga akhirnya bersolawat rame-rame kan ngoten nggih. Ini sing kula pahami selama ini, misalnya kula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun kula paringi, yang lainnya jatuhe sunnah, enggak sampai wajib. Niku sing kula pahami nggih. Yang kedua bid'ah muamalah dan bid'ah akidah. Ya, artinya biar kita lebih plong lah kene bid'ah akidah otomatis menjadikan orang menjadi khawarij atau takfiri dan asobiyah. Apakah itu bisa dihukumi sesat? Kenapa? Bid'ah. Artinya kita melanggengkan bid'ah. Bid'ah akidah. Ketika kita kalau sudah bid'ah akidah otomatis kan menjadi takfiri. Kemudian khawarij dan asobiyah. Apakah itu bisa dihukumi bid'ah? Artinya itu sesat. Nggih, kula bid'atin kan dolalah. Cuma kesesatan mereka itu ada yang tingkat tinggi sampai keluar dari Islam, ada yang hanya sekedar berdosa. Tingkat-tingkatan kebid'ahan, tapi semuanya dolalah. Kan kula bid'atin dolalah. Nggih. Umum nggih. Tetap dolalah. Nggih, dolalah. Cuma tingkat kedolalannya sesuai keyakinan mereka. Tingkat kedolalannya sesuai bid'ah. Nggih. Nggih, apakah syirik atau tidak nanti? Apakah kebid'ahan tadi mengeluarkan Islam atau tidak? Tapi secara umum kita tidak boleh ketika orang melakukan bid'ah langsung kita vonis keluar dari Islam. Tapi secara umum bid'ah itu sesat, ngoten. Kalau muamalah, bid'ah muamalah yang kategori gimana kita harus menjauh? Napa? Ya, contoh bid'ah muamalah. Nggih, jenengan contohnya apa pertanyaannya kan? Kita kan belum tahu sehari-hari kita berkumpul dengan orang bid'ah lah. Ngoten. Nah, kita untuk menjauhi karena gini ya. Saya tuh sering kali diajak ngaji, memang kita fleksibel. Ketika kita keluar dari LDI, hampir semua tokoh mengajak saya ngaji. Ya di jamaah tabligh, jamaah Nahdliyin. Saya sering diajak, saya mengikuti terus. Tapi hati saya menolak karena yang diajarkan kok semua di dalamnya bid'ah. Kalau sudah tahu yang diajarkan bid'ah, itu dihindari, tidak usah ikut dalam kajiannya. Tapi nek masalah muamalah harian biasa, misalnya bisnis dan lain sebagainya, tidak ada masalah. Sampean tetap kenal, itu tidak ada masalah. Kita tetap bermuamalah dengan mereka, cuma dalam kajian-kajiannya saja. Kadang kita sudah terlanjur keluar, kemudian banyak kita kan fleksibel di lingkungan makanya kita kan adaptasi lah. Makanya adaptasi niku kita dalam hal muamalah yang dibolehkan. Yang dibolehkan saja, minimal yang mubah saja. Boleh kita bergaul dengan siapapun, boleh. Tapi dalam hal-hal prinsip, misalnya dalam hal acara-acara kebid'ahan, itu kita tidak boleh ikut. Ziarah kubur ya, misal. Oh, ziarah kubur sunnah. Tapi kalau keluar dari mulut buaya masuk ke mulut. Jadi ya itu paling kita antisipasi lah sehingga kita bisa menjaga real-real yang perlu kita jauhi lah. Jadi untuk masalah dalile sing masalah lengene lingkisan niku mau, iku Rasulullah SAW pernah umirtu an asjuda ala sabati a'dham. Alal jabhati wa asyara bi alan fihi. Berarti ala Jokowi gak boleh. Alal yadaini. Mau tak takon ben sampean terus. Saya batasannya sampai Batasannya sampai apa kana apa iku? Kumma Rasulillah SAW nggih, ala rusgi sampai ini. Iki ono ning gone hadise. Jadi kana kumma Rasulullah SAW ala rusgi. Adalah nggih, lengan baju Rasulullah SAW sampai iki pergelangan tangan. Nah, sakene kene terserah. Ojo sampai kene kedawan. Nek sing kira-kira landung dibenikno bendok kene tok nggih. Nggih ngoten mawon nggih, wallahu taala alam nggih, sampun nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.